manen manangot maning tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantes saya pantas lamun nganggo slendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi sajatine rembulan kandhang karepe lamun dadari endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendak nyawang slirane matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara dik niken nembang ya nduk ya Ya, apa ye nembang apa ye apa ye? Sembarang. apa sing musik lho apa Sing musik. Apa ya? buyuh kono Sing mirsani lo masih bui-bui cek kata lo. oh nggih niku wah tirakate jos daya kok niku Nggih. napa Bu nemu apa nemen kok kabeh disebutne engko tuku kaset e Bu nggih napa ayo ngadeg ta ngadeg heh Mas Pri Niki sing mirsani streaming nggih kuatah lo Mas Kasihan. napa nggih Ada 6.000. Waduh masih banyak Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. gegere perkara apa Mbah perkara apa mau. apa nembang apa Monggo sing enek engkik-engkike ae. waduh engkik Aku udah lama ndak diengkik-engkik. gah aku ngono kuwi Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. oke no dipargoikan no apa wis monggo Apa tak ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Orang kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja, Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Ndar Gombes. Ndar Gombes iso Ndar Gombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Ndar Gombes sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongane cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Bes. Share. Ya. Mas, sama iki jenenge Mas apa? Mas Tris. Iya, Mas Tris. Mas Tris
terima kasih ya. Kuwi mau koyo mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Bes duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ya, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa iki? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho, sing gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Ku lho HP teng ceru handle wis iso. Ayo apa sembarang. Yo. Coba jibit itu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa foto mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Wong sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ya. Ora sing pas aku. Ora kan patok wis seperti petek yo nembang yo. Apa tek buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa meneng petek yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Makasih ya, makasih. Sampeyan iki duet karo aku aja wedi nyapa to, Mas? Ora wedi. Aku mau padane iblis ngono. Ora, aja ngomong sing ora to. Wong duet iki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ora. Ada dia. Oh. Mbruk nih kameramu kok. Oh. Aja ngomongne gurem cecer. Wis. Wow. Wow. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindro. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke 43 iso kencan rasane, kencan jiwane, kencan batine. Angin datang hanyut lapi Padang ning ranyu lapi Mas e. Apa kuwi? Mangga. Lanjute. Ora liya amung kejaba
Pangsem monggo Dik Cinta. Dadah. Wanciratri aku tansah nganti ati sorot kang padang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang jangan ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning jumadul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nora jelek kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun dan ngeri endahan nyang samake ibarate mega kang pacah pamore sama jangan dikandat nyawang serane Wanciratri aku tansah nganti-anti sora kang padang nanging tan banyu lapi gendrong nyawang tak pandeng nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi
sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi kombe sajatine rembulan kandhang karepe lamun dateri endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendak nyawang slirane Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya, Apa ye, nembang apa ye? apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke jek kathah lho. Oh nggih, niku wah tirakate jos daya kok niku. Nggih. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo, ngadeg to ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Mangga sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo Apa tak ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut ngono. Orang kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Ndar Gombes. Ndar Gombes iso Ndar Gombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Ndar Gombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belas. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongane cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Ser. Ya. Nama iki jenenge Mas apa? Mas Tris. Iya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau koyo mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang.
Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Sing gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Lho HP teng ceru handle wis iso. Ayo apa sembarang. Yo. Coba GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak Bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Wis sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa foto kok mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Wong sing kirimi kono kok. Sing pas aku kuwi lho. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo.